Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit ing dinten punika saged bebarengan nglestarekaken kebudayaan Jawa kanthi nggunakake upacara adat pitonan. Minangka wujud rasa syukur dumateng Gusti awit bayi sampun ngajit umur 7 dinten kanthi selamat. Para rawuh ingkang kinurmatan, sedantenipun upacara adat kita wiwiti, kula badhe aturaken sekedhik babagan tata cara utawi titi laksana upacara pitonan punika. Upacara punika diwiwiti kanthi acara donga bebarengan minangka pralambang rasa syukur lan panyuwun. Sabanjure bayi dipun ngisap nganggo tembang sateman pralambang kesucian lan katresnanan ing saklewase tradisi. Rambut bayi dipun cukur minangka pralambang resik lan wiwitan urip anyar. Sasampunipun punika tumpeng lan sesaji dipun pasrahake minangka tandha rasa syukur dumateng Gusti lan panyuwunan berkah. Sawise punika sesaji dipundhum dumateng para rawuh minangka berkat pralambang para bebarengan lan guyub rukun. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi kanthi lumampahnipun upacara adat pitonan punika kita sedaya tansah eling lan waspada nguri-nguri kabudayaan Jawa sing ngemu lan pengen dumateng urip. Mugi bayi ingkang dipitoni tansah pinaringan kesehatan, panjang yuswa lan migunani tumrap bangsa lan agama. Mekanten atur minangka pranata cara bilih wonten kirang lepat kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.